Ambe ne kok jebek kaya kucur ngunu. Cak, sepura bulan ga iso bengok-bengok. Watengi bulan mules cak, ga ingat dek rasane kaku. Kon malan! Kaya e mang bengi cak, bulan mangan makroni pedes, ahire watengi bulan loro Lha sesuk tas lo bulan mentre ca, tai encer warna ne kuning telo. Ya ngono iku kon, kakean mangan pedes-pedes, es, pedes. es, pedes. es, pedes. es pedes, es pedes, es pedes. Berarti gak sekolah iki wis. Ya gak sekolah ca, wong wetenge bulan lara, sepurane ya ca. Dikeki minyak kayu putih lan weteng mulan, terus mari kita tukokno obat diare lan Gak usah ngombe obat, Cak. Bulan wedi tambahan nek kecampur-campur, engkok keracunan, dikai minyak kayu putih ae. Kalau nikulan, lek dikandani cacake sing manut, dipenging mangan pedes, sik pancet ae. Model ususmu dua ambek lombok, ya kobong wetengmu. Nyai iki lho sono. Iya. <tuh> Temenan aku gak gelem ngombe obat. Enggak. <tuh> Susu. Enggak, es krim kak popo. Kok tambah es krim lan lan? Yo tambah senep lan. Ayo lah sono. Iki HP mu ana. Iyo, mak iki HP ku. Lah kok pecah kabeh ngene sih layare? Ditukono Pak Nyong bian wis pecah koyo ngene, Ma. Iyalah. Lah pilih sampean ndi, Ma? Lah iku HP ni Mama jarang tak gawe sampai mati tak dhele di jero lemari. Merek iphone niku lho, sing kamerae telu kok ndok ceplok. Sing terbaru iku, Ma. Iya, sing terbaru iku. Samian lapo kok moro-moro saiki kelas 1 SMA, wong kudune Akbar iku saiki kelas 3 SMP lho. Aku iku biyen wis ngomong Pak Nyong, aku sik kelas 6 Pak, terus sampe Pak Nyong iku di sekolahno MTs, ngono Nung lho Mah. Tadi sarapan opo iki? Sembarang wis hmm. nasi goreng selemo tetangga Gelem. Oh, sing biyen iku Mah? Iya. Ya wis Mah. Sik masakno ya. Ya. Akbarku, kamu sekarang lagi apa ya Akbarku? Sekalinya ketemu langsung terngiang-ngiang kepalaku. Akbar kok ganteng ngono yo ya? Biar Mama Lela pas metengi idame opo yo ya? Tapi lo ambek Mama Lela Akbar dikurung, mambengi tak inceng lawangi tutupan kabeh. Dibuati kene ama sampai. <tuh> kene Oh, kan. cinta. Mas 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 mas. <immm> <immm> mm. <immm> Akbar ku cinta. Bulan. Iyo, Cak, opo? Cak gak tinang kecamatan lan, kok gak popo tak tinggal dhewe ndek omah. Gak popo, Cak, sampean butal ning kecamatan gak popo. Bulan tak ngaso, tak turu wae meneng omah. Ketemu opo, Nduk? Sik lara ah. Se loro cah pancet mules tapi gak koyo emang. Oleh sono maneh kulan wetengi ambek minyak kayu putih, konkon ngombe obat yo gak gelem. Tetep no. opo kok muleh tekok kacamata tak gak wakno, bubur apa jenang sumsum. -sum. Gak usah digawakno opo-opo gak popo cak. Bulan mari kita ngombe banyu anget dhewe. Wis samen hati ati lek budal, gak usah kesusu muleh. Bulan gak popo kok nek omah dhewe. Masa opo sama iki Mbak Lel? Gaekno Akbar iku lho nasi goreng Slomo tetangga. Aku ya gelem tak rek ya opo sih kok gak gelem kalah di Akbar modelane? Lah ya opo Mbak Lel wong njenengan enak. Bar, ya opo perasaanmu ketemu mamamu? Seneng enggak? Ya seneng to Tuti. Aku ya kangen amek mama. Aku ya kepengen muli mulai, -mulai biyen tapi gaolah mepaknyong, soalnya sikil kusiputul. Bar, Tante Susi njaluk sepura yo, lek biyen tau jahat nang awakmu. Tapi saiki Tante Susi berusaha berubah, Tante Susi ya wis duduk bojone ayammu mane, bar. Fred, berubah, berubah lek like, mek loro, lek like, waras balik umat. Ayo ambak lek lojok ngono, segok gorengnya iku londang marekno, aku wis luwe, ambune iki lo wes sedep. Kon merentah merentah aku mari kita ambil mutak tua aku ambil sotel panas sih kini lapor kon yo. Ampun bos lela ampun ditunggu nasi goreng secepatnya bos lela. Mas aman saya kira tante sisi aku ya ma. Masya Allah, suwe aku gak masak nasi goreng selimut tetangga. Ayo bar, iki sus. Wih, bos lela rezeki terbaik. Lo iki nekmu Kok masak ipet jadi balel? Lah aku goreng nabar kok, gak goreng nukon Yoi itu nih sae. saya Lho lo, lo kemina kek, yu goreng Ma, aku suwe lo kak mami ki. Lah perasamu, mama yo suwe tali Kak masak iki, ayo bismillahasih Kak pedes kok iki Enak? Hmm, enak enak ma Mosok rek, aku gak ditilihin doke titik, ayo Nah, dadar, lah kok lek dadar la iku sebek kulkas akeh gorenge dhewe wong aku tas blonjo. Do wong mekare nyuwek titi ae lho janasi dikongkon goreng dewe iki aku. Ojok ngomel. Lah, ngeneh lur, iki baru jenenge nasi goreng selimut tetangga. Lek mang nasi goreng tetangga tok gak ono slimute. Ma, terus lapo? Tante Susi saiki kok ditinggal kene. Le, cah ganteng rungokno kupingmu. Tante Susi saiki tante mu asli, bukan kaleng-kaleng. Kon ngerti Om Barok sing manisiku bojone Tante Susi Sa, asli ONOK surat e diakui negara. Iya, Mas, Tante Susi rabi ambek Om um Barok. Iya, Tante Susi wis rabi ambek Om um Barok. Lah Tante Susi ambek Om um Barok meneng ndek saoma ambek Mama. Lek ayammu ayatakim wis rabi mana ambek Tanggal Lulu. Tante Lulu? Iya, Tante Lulu sing wingi iku Walah. Terus Om Barok saiki nanti? Om um Barok Loro pikir dirawat di rumah sakit, paling yo gak suwi mane wis muli kok. Ma ya apa sih gak dimakan Lho ya apa sih ma, ma gak dimakan dewek lho. Ayo ah ah nek akbar si ake nek kuis ente, mba ucal noke rong sendok. Rakati! Ma, semen ben kan janji na ngabar leka rabi mane, kok rabi? Le, sadurunge Mama njuk sepurone sing akeh yo, Nak. Mama wis mungkari janjine. Biyen tak kira Akbar wis gak ana umur temenan, Nak. Mangkane Mama memutuskan untuk rabi maneh, Mama lek jeneng Akbar, Mama kate urip ambek sapa, Le? Terus Mas bojone sampean sopo sing saiki? Mama rabi ambek sing jenenge Mas Fikra. Mas Fikral iku cokole dorong tau rabi. Wonge ya api, ngerti nang mama, ngerti nang keluargae mama, nang tante Susi, nang Om Barok. Wonge ora akeh omongi bar. Sepurone ya Le, mama wis mengingkari janjine. Bar, tenang ae. Sing jenenge Mas Fikral iku apik wonge. Kok njaluk opo ae sajehplake lambemu, tak turuti. Tapi enggak duwe Mas Fikral. Kau oh, kena no jauh nguruhi anak si ga gena lo, Susi, yuk! Ma, apa Mas Fikral gelam nih ma aku sebagai anak ni? Ya insya Allah gelam, Wong sak dorongi mama rabi ambik Mas Fikral. Mama jujur, leh mama iku tau duwe anak, tapi anake gak ono. Kan sak i kena ono? Ya insya Allah nerima, nerima. mama sing nyoba tak jelasin nama Mas Fikral, ayo, a. Assalamualaikum. Bar, ayam melok ayah, Kate tak selamati arek ku nang guruku. Arek si mangan durung mari iki lo. Yo tak teni ndek kene sak marine anakku mangan. Ate digawana ndi lak ngono ah. arek ilang bingung. Mbok jarno arek iku anteng ndek kene. Kona aja nglamak nang aku. Aja nguruki aku. Lah wong Akbar iku lho anakku, kudu anakmu. Urusan anakmu dhewe iku ojo ngurusi anakku. Arek iki jenenge kata digawana di dhisik Mas Kim. Kati tak kowenang guruku, kati tak selameti, Gak kowe awakmu, sing bengong lana-ngana ee. Bar-bar, ojok dirungok noh, mengongi kuwesan. Anakmu leh gak diselameti gak opo, Ya opo, dati wong tua. Hei, lah iya aku kate selamatan kuduh pamit awakmu, he Se iki lo, arak cekin tak noh mangane, Mari kitaan weh sikati nangdi, Tapi iling lo yo, balek noh, ojok sampe sore. Apa? Masih sampai sore sampai bengi? Wangi anakku? Lah aku ingin boe! Eh, Kawatir anakku gak mau lebih rang tahun! Kau mau omonganmu gampang, no! Kau yang ngono! Wesheh! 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 Dipotong tadi loro, wes akbariku! Nggak sampai weteng dikawah takim! Weteng sampai sekel dikawah mak lela! Kok pancet, itu karan! Hari ini... Hari Senin di awal Minggu... Oh, Akbar, aku di sini setia menunggumu. Wajahmu sungguh unyu-unyu, seketika membuat hatiku terjatuh. Akbar, bagaikan langit dan bumi, engkau dengan aku dipersatukan di tempat ini. Lan, kok gorong budal sekolah? Kata lomba puisi tawamu. Nggak sekolah aku, Mak, wetengku lorong murus, timbangi aku mencret di sekolahan, mending aku prei. Kok ono, aikon kulan, murus barang, wis kona ombeni obat apa dorong? Wis tak ombeni obat, iku mangg, Mak, watengku yos tak kaya minyak kayu putih, aku tak ngasusek, Mak, yong. Bulan iku jari watengnya murus, kok tambah bengok-bengok, apa -bengok. kak tambah lorong watengnya? Mak, ton iku ngganggu, wae, aku ngarang puisi gawe bojoku. Opo wis terusane? Male lali kan. <tuh> Bar Tante Lulu iki istrine ayah sing anyar. Iya ya, Mama wis kondo. Wis kondo? Iya, wis kondo. E, tapi sampean ngerti kan nang Tante Lulu iki? Ya ngerti ya. Tante Lulu iki bukane koncone Mama yo ya. Eh, iya, koncone mamamu. Kan cek tambah akrab. Anggepna ae Tante Lulu iki sebagai mamamu dhewe. iya bar, anggapin tante lulu ini kaya malamu dewe gak usah sungkan-sungkanan tante lulu dikini omamu, dikono ya omamu iya tante lulu dik giloh kayaknya jenang abang kayak selamatannya bar selamatannya jenang abang saya ketemu mas cukup ah ya bisa cukup itu adik kayak atur-atur kanan kiri tonggo gak usah ado-ado yang -ado. penting kan niat iya iya niat niat selamatan jenang abang dek, aku tak namanya guru kusek yo ngeterno akbar iki lo, ngga barokah cek selamet trus yaudah ini mbak opo ya? loh, samen ga arona ayah saikin duin mobil honda Jazz forno abang mulus mben-ben lek waktu longgar, samen tau ruin nyetir mobil ayo nambudal dalsi ya dek, salam alaikum lek membahas mobil kok yuk yuk, yuk, yuk oh. jenang abang iki lo ga dipikir lah selamatan mek Tapi aku bersyukur seneng Akbar balik. paling enggak, Mas Takim gak mastakim nyusu gak nyusut-nyusut nuntun jalo anak nang aku. iku aku wis gak percaya oleh Akbar mati. Lek mati jelas pasti ketemu mayite. Bener kan tebakanku ndelalah arek iki urip? Mbak Lel, Mbak Lel Apa wang? Bener lah, jari wong-wong itu loh, akbar ismule Iya wang, alhamdulillah Anakku akbar wis Nanti ada yang saya Mbak Lel, pingin naro aku Biar lah cilik saya ini ya, saya ini gede-gede saya ini anakku tambler lah saya ini Biar nabar saya ya saya ini Ada yang dijak ayahi Oh, dijak-jak takim Iya, dijak takim Ya, ayo traktirannya Mbak Lel Masa anakku boleh gana traktiran Ini lebih ulang tahun loh Mbak Lel Maksude ya oposee kan traktiran model oposee ya aku tukokno ele-elekan sepeda bit karbu ku lu penting iso game laku. Lambemu gak tau ditapuki molemu Harto sa nek rego Kok iso ning jauh sepeda bit karbu nang aku. Halo, kok njal traktiran kolo opo rusak tak tekono. Lah kok traktiran Honda opo bit karbu pirang juta iku. Wan-wan, lambemu aja nganggur le. Tulung opo Mbak Susine iki tukokno sabun. Sabun opo? Ndik endi? Tolong tukuk no sabun wajah, bidadari ekstra glowing di salon mbak Pur. Regani wolong polo wan, susui rong PN. Iku loh, dikawan susi nang budalo. Alhamdulillah, renjeki. Ojo sampe salah lho Wan, lek sampe salah duitku balik sabunnya tak pek Kok karo PDW sampean? Mangkane ojo sampe salah, sabun dari sing extra glowing. Lumayan re oleh 20.000, ke tambah-tambah nang sumber maron ke awan. Katin nang sumber maron ambek sopo kon Wan? Rahasia ta, kok kepo sampean? Mak, mak, Akbar iku anak kandungnya Mbak Lela, jarene mati. Saiki kok urip maneh? Ya opo Mak? Lah Mas Fikral sampe roh, lah Mbak Lela duwe anak maneh. Kok yo Ojo oh, seneng ngosip ae, ngko lek lemah aniki di biok noh, di robon noh nangawakmu, gak nyalah noh lelah sampe krumu. Ko ini ko rat, jalo sepura nang lelah kono lo? Mau, lawang mbak lelah disek singkasar nang aku. Wajib jalo sepura rat, ya opo ya opo, awai dewi kita nggoan, jeb-jeb panoma. No, Masa iyo ketemu kata satu-satuan, kono lo jalo sepura? Duh, iyo-iyo ngko ae, aku sing dihanu disek, aku sing ngokon jauh sepuro Lame mojok ngamur lek ngomong, ko ini ko polos, tapi ceplas ngomong Yang, sayang, yang, ya apa sih wawan ini janjian-janjian, cari di rumah, di parah ni orang, -orang. Hmm. Boleh, awas yuk ngecak tulen aku manek. Giy, kata nang dikon. Kata boleh aku lang, marani wawan kau enok. Aja oh, mwole nggi, wawan jadi ganggan mbak Susi, rene lho mampir nangom aku. Din teni ke ene mari ki wawan teko, melebuwo. Gawes lang, tak teni njopohe lang. Lang! Kwa nung arek waduk tatuan urakan koyong unuh. Pacari wawan iku, Mak. Hah? Pacari wawan? Iyo. Ente nana kene disinggi, dilu-dilu wawan. Selaudanir lho lang, geregetan aku nak wawan iku. Sopo harap wedo iku? Kok sewangar se? Sususih, sus, sus, si. sus konco iku? Endi se, Mbak Lel. Aku gak janjian ame konco kui. Ngianggi, melepoh sama aku ngi, udan. Duduk konco kui Mbak Lel. Lah terus sopo sus, mosok pacari kilang. Ya jelas Mbak Lel, awang iku dilepoh nomai gilang onu lho. We Wedi wadah iku ya, iso kulite ngilap kaya kadal. Hus, aja body shaming. Lancenya nyatane ngono kok Mbak Lel, lek gelam di Yosin le kon ngombe, Anggi. Langsuan, gak gelem dikomentari, ya kena ta lek berpakaian. Kok digawe ngombyang iki. Wis langsung gak usah repot-repot. Sus. Lapo sampeyan nek kono? Iki lho sabone. Wan, kon ngerti ya, sopo rek wedo iku ndek Pacarku, anggiku, opo-opo, gaul yo. Eh pacarmu awan, tak kira lak pacari Gilang. Kon enggak popo awan, enggak greges kon. Wong aku sehat wal afiat kok diarani greges. Tak pe yo susuke. Sumpah Mbak Lel, pacare Wawan lambene koyo nyambek lho delokna. Wis <laughs> jane Wawan kok kolu yo. Wis <laughs> ayo ngalih jane kene. Yo nyambing. <laughs> Anjene Wawan-wan, kon nemu pacar Kois kok ya ngonoan, Wan, estetik. Lapo yang kok mengerutae? Aja takon lapo, janjan jam piro teka jam piro sampe udan iki lho. Iya ya sepurane, Yang. Aku sik dikon Mbak Susi ku mang. Kamu hanya selalu mendahulukan orang lain daripada aku. Wis dasane nah, sumber maron. Ya wis lek nyentak-nyentak, kok ngelama kok nyentak-nyentak aku. Da nah, kon ngerencanane gak genah. Salah dolen sing bondo aku, janjan -jan gak tepak. Ra hey, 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 ra right, right, right. tolong tolong ojo tukaran iki ni. Kancamu iku lho Le, kancene mancing emosi tok ket mang. Kon tak balang sepatu lho yo, balang -balang, ko sepatu ko? No? Ngoro, ku, ko gak ngerteni aku. Ojo balang-balang, kon sepatu gak kok nokno. Gak ngurus sakarepku, kon aja gak kenek diomongi alus. Wan uwes wan wan uwes. Ayo sitor nang sumber maran opo gak, udhane wis terang iki lho. Gak mut, oke mawes bawa sentak-sentak tok. Aja nangis gak sambut ambek tatomu! Aja nangis ome wong iki. He, hey, re, Rek, Rek, <tuk aja tukaran di kene. Wan, wan, jan muleh, Wan. Ageh lan, jan betulang. Iya, ayo muleh, gak usah nangis. Ayo muleh. Iya, aja tar tar. <tuk> Sampian melbu mak tun. Lel, iki lo, aku ngerteno Ratna kate njaluk sepuro nang awakmu. Ku lo nah, Yo Mbak Lel, aku njaluk sepuro ni. Kan jauh sepura ndo, kaya ngono ikut caramu jauh sepuro ga patein aku masya ga sepura-sepura nambe, kan? Ayo ah Lel, ojo kaya ngono, lawakmu kun iya jauh sepura panggarat Lah aku ga merasa salah kok, Mak Iya kan ga salah, kan ga salah, ngaleo kan tukang omahku, ga omes aku jelok om, raimu Sabar Lel, sabar Anjir, kau ngiburat Ono opo, Mak Lel, lapu wang loroi kirene Wesus, wes, iki lo apa ngetoner lo. <tuk> uh. kan ratna jalur sepura nang lela. Ayo mak, Mbak lela kanya puranik lo, lo. Kon jalur sepura tanentang do. Lapaoh. Lohe. Takut aduh! Metua kon ratna hei, metua coki kancing lawangi. Wesus, wes sabar. Ponah nuru ono toto kromo, timang tak obong orep orep. Wes ayo, ayo, ayah ay, baik. Metua ay. kon pedas, sih, coki kancing. Susi, wes susi. Mbak Tul, aku nek sampeyan apik lho ya. Ratna nek gak sepuro gak masalah gak popo. Dianggep mosone mbek Ratna lo, gak popo. Gak nyalakne suci sing nandangi lek aturane kok ngono. Cangkeme kok celutak gawe kok metuwek kaya ngono dadi arek. Sepurani lel. Rat, Rat, aku kok nemu le mbakku di kono. Tua-tua, Rat! Ayo gerojak mati nih! Ambil aku deh gini! Tua-tua! Sus! Lela! Tolong Rat! Hei! Hey. Kok terus saya wes-wes? Ayo sus! Melbuwa lah! Sama ini kau melbuwa! Rat! Buka dulu Rat! Sama ini kau melbukit bangka! Rat! Buka! Rat! Nah. Melbuwa sus! Sama ini kau melbuwa! Rat! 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 Rat. Rat. Ma -ma lela. Mama, lel. apa -apa, Mama Lela! Mama Lela! Apa, apa-apa, Mama Lela. Bukan cari Akbar. Akbar menunggu ambil ayahnya. Apa? Enggak karena apa-apa Mama Lela. Lah bulan ini gak sekolah, ya ini kok wis di oma. Enggak Mama Lela tadi pagi bulan sakit. Saiki wis waras. Lumayan. Wis sampe ning kono lho. Iya Mama Lela. Bulan cari loro. Tapi kok ngeluyur dengar pe Mbak Lela. Kon cari loro lan, lah kok metu oma. Lho maap, Cak, sese, abangku gak lancar. Kenai kok niku murus opo asma? Yo murus, bulan iki njobo iki golek angin. Kon niku wis bola sekolah, lara weteng. Ijo salahne bulane, serene wetenge bulan. Ayo lelah, muleh. Muleh ayo. Jeng. Eh iya, Jeng. Bar iku loh diparani mamane. Arek tas meneng kene diluk gopo diso-so -so le. kate tak jak selamatan iku lo jeng jari aku gak nyelamati are ayo le mulai diluk le engkau dolerin ini mana gak popo nang ngomain tante lulu iya aku nebar mulai disik mamai kate selamatan ya aku mulai disik yo iya le menilai si ini tak ajarin nyopir motor iya jok ngawet yo umur piro iku anakku dorong dua sim kok kate diajarin nyopir motor iya jeng bener sampean bingung motor ay. pulang dulu ya tante lulu iya le Arek lanang ku ya duri kendel, duri balapan ta. Mosok duri joget-joget. Lah sing joget-joget ku ya Jeng mulih sik ya Waalaikumsalam. Pak, Pak RT. Yo Le, iki Pak Slametan ku berkah teko Maman. Suwon Le ya, oleh meluka? Oleh Pak. Gawe to kangen. Wala, ben sik cilik, saiki wis gedhe wis Joko. Le, eling-eling pesene Pak RT, aja ilang-ilangan maneh saken mamane. Kontek teko di waktu yang tepat bapakmu soge kaya raya konglomerat <tuk> gak usah mentulan gak usah mentulan kon salah harus sekolah <tuk> bukan sumpah lorat, baca. bukan, baca. bukan baca. sumpah loro ini bukan ya cah bukan ini sumpah loro cah gak percoyolan kon gak loro ngomong loro goroto lupa ikut tangan nih eh, pak kecepet bar <tuk> tanga ni bulan dicepet no lawang, sawet biru sepura nilang, sepura nilang <coughs> ya opo mene bulan sekolah neka ga iso nulis ayo dikompres no, dikompres ayo, ayo wes <coughs> diteri <coughs> mbak titi nak mah? pak RT wes wes, iku mang ma tanga bulan dicepet no lawang ame pak RT tanga bulan dicepet no lawang iyo, pose ya pak RT ga aru, tanga bulan di lawang terus ditarik ame pak RT lu Nah, yo naung nista bulan. Nangis.